monggo Bu, mau gabung sini monggo dengan senang hati. Iya. Nyambut gawe joget. Moh. Ayo lo. Tahu sing nyawet sapa? Joget rene lo. Ya duran bose lungguh kok. Nyambut gawe bareng-bareng rene. Wis kakak tenan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambatan
Gajah Mungkur Wonogiri Tampur Sarinya Indonesia. Mohon pemerintahan dari Juragan Ayam yang punya pasar modern BSD. Bunda kesini? Bunda kesini atau kesini? Sini. Kesini Bunda? Oh kesana, kesana, kesana. Gajah Mungkur Wonogiri kerja bareng bersama Ivana Pro Audio Sound System, juga salah foto si jantung Mas Dani yang punya bakso sehat Wonogiri. Diucapkan selamat malam, selamat datang. Matur suwun juragane Ayam BSD. Satu persembahan rondo teles nggih. Bapak matur sembah nuwun. Yo yo. Wis kadung dintakne dite Pak Minto sono. Ben tak wehi. Tiba-tiba kok omah kok getun. Keluyuran
Minto. Sembah nuwun. Apa neh iki kan. Kayak model anyar gitu. Monggo, Mbak Gung, masih baik. Pak Minto.
Gajah Mungkur campur tari. Gajah Mungkur lo iki. Ivan Agro Audio Sound System, terima kasih. Juga ada serah foto di jantung matur sembah nuwun. Nangis sajroning atiku malaikat naika serabu tinggal aku
Ya. Kurang melu-melu loh. Gajah motor Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu larani ati tatu ora bisa ditambani. Yo iki ora bisa tak kedeke. Yen weruh sirane nyanyi bojone. Asma lipat atumi asmara. Lali aku yen nyanyi bojone Ayo ikut joget ya Bu. goyang ibu Sampai bawah, sampai bawah. iya Apa sih? kurang apa Masih. dadi wanita Ora kena tak kedeke. Yen weruh sliramu nyanyi bojomu. Hantum tresno nyimpen amune asmara. Lali aku yen kowe lagi ning omah. Wis milih tresno aku apa dhewe. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali mama gawe milane rasa tresno sliramu ora bisa njogo. sesuwun enggal paringo keluarga tansah sumanding apa ngajakku ayam tentrem rino ngademi bola bali kok aja larani ati Terima kasih banyak Bapak, rezeki melimpah ya. Sampun matur sembah nuwun Bapak Yanto. Mugi berkah nggih Bapak. Amin. ayo sak isen Yo. Gajah mungkur campur sanya Wonogiri.
kerja bareng bersama Iwan Apple Audio Sound System. Juragan Bakso. Juga Ayo. cerah foto di Juragan jantung Pone. Mas Tri matur sembah nuwun. Ae. Ah. Yen sinawang anane sapa wong sing ora nandhang tresno senar kuning langkung sapa wong sing ora nandhang rasa tresno joget to, Bu. Aku kok nyanyi dhewean lho. Lah kok kesel. Ayo to. Oh ora usah ngarep-arep HE nih. Hah. Wis dilunasi soalnya. Oh, wis lunas. Oh, wis. Iki berarti nanti. Wis ora nganggo HE. Oh, iya, Wis ora iya. nganggo HE terus pokoknya. Sedih aku Mas pahit ini. Enak yang kuwi kok. Ya, lanjut. Rasa tresno ora mandang saya sepi saya tanpa rasa watan kowe ra mending sadyan aku wong sing ora duwe iya gajah mungkin lagi
Panapro Audio Sound System. Juga serah foto Cijantung. Bos Deli. Dia anak buah pengemis kabeh. Assalamualaikum, Bu. Ya nanti saya ke sana izin dulu. Salah
loh Pak. Terima kasih banyak Bapak. Mau bersedia saya apa ojo-ojoki ngene jenenge apa ya? Tak. Loh jangan Pak, wong saya 50 itu udah murah banget ketimbang saya 100.000 milih mana ya. Lah nggih, terima kasih Pak. Masyaallah. Mangga Pak, ya lanjut. Ngene-ngene iki kula mingkem saestu. Jan-jane kowe neng Asik, katmu sanjang riyan adikku sujono kowe kanca. kowe kancan karo Ya Mas, monggo yo. Umur iki kakek. Solo, gajah mungkur lagi. Bapak mah nggak berani. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ing kawang nganti lingsir sengenge ono dene aku nunggu kowe Ini yang bos Bapak no berarti tadi aturan. Nah, nggih. Bapak lagunya apa nih? Bablasan apa, Pak? Hah, nggak berani ada istrinya. Ada istri pacar. Jan-jane kowe Ya. neng